Semarekoten prayetna samures teka balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti menawi mekaten monggo kula dherekaken gandeng sampeyan Gusti Nuding dening panguwasaning para dewa titah ingkang sampun tinuding dening Jawata kedah gayuh pepakem aku Rama Den ampun kendho gumregahe ngraos niat niku mang tekake tekad merga tekad niku poking karep iya Kakang Semar kula Kang Sangga kuwi anak bojone ingkang keri Kakang Badranaya turna laku jantraku prapte kene ngarga kutha Runggu nala garing Petruk Bagong ayu nderekke ndaramu doleke nggih Pak mulat para sang Arjuna Ismaya kang ngamanungsan Sara Maruta Pawana Panamargana Samirana lan Warayang wisikan magulingan lima Pancabayu wisikan magulingan lima maka cocok satu bangsa iya Gus Rono rasane bagus ora jamak mlaku jeneng tengah ngalas mandek den. Aja mati tamparan kowe sapa? Dene kowe mlaku ning tengah ngalas. Kakang Semar. Kula. Ana yaksa nanging aneh kedadeane. Lha pripun to? Ndak sawang cap katun cap ora. Mbok menawa menika bangsaning perjineman. Sing ajeng begal pengaring-aring Ndara Janaka. Kakang Semar sing prayitna ngati-ati nggih. Praceka ngendi dongko wah mosok-sosor basane nakan aku buta betul-betul beduak aku tega kala Anuraga
Digya ora nurutku ya dasar para nyata. Balik kowe sapa Den? Panengahing Pandhawa Santring Madukara Raden Janaka. Raden Janaka ya Raden Permadi. Permadi Kunti Dwi Barso. Kunti Dwi Barso. Mahabau. Mahabau Kalidi. Kalidi Duda Kesah jenenge akeh apik kabeh keparap. Tindak menyang ati Den ngetutake jumangkaing suku krenteking ati. Ora ana wajib kudu bali. Ora ana gawur-awur tundung balikake wong lumaku ndas buta karo ora jalur kuning. Ndak samar ndak sandung remong gubet suku tak pagas curiga. Lho, wani rajang pamesane buta. Apamu sing tak wedeni kaji gedhe dhuwur. Kurang gedhe kuwi mengko kurang duran cianco alduka ganing atiku. Aji japa mantra ora ana jampak lumrahing santri megru bathanging buta harta walika. Dasar yaksa para sangka babo apa. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Kencanging risang mawe gandrung wani ana sing mawedeni awam ora minggat kana banget candak saut saben kepaman kemutorang sang kokro kuwandamu Den.
Janaka ora wegah tanding karo buta. Kena ngopo teko Kakang nyandhet laku ning Janaka? Den. Nek kula mboten matur kali sampeyan mengke ndak kedawa-dawa wektane sampeyan ora nglakon sowan Sang Kesawa Sidi. Mung merga nandhingi karo buta-buta sing satenane. Niki mboten wigati tumraping sampeyan. Ora wigati kepiye? Sampeyan pang ngliga pusaka jemparing. Inggih menika jemparing kasampurnan utawi jemparing pangruwatan. Tegese piye? Buta-buta niku mang jemparing mawi pusaka dayaning jemparing pangruwatan. Mengke rak terus rampung perkarane. Mengkono Kakang nggih. Yen pancen mengkono jupukna jemparing pangruwatan Kakang nggih ngestaken dawuh Ndara. Lang tak kedhepake sejatine apa pancen perjineman ing mapan ning alas kene. Niku wau sanes perjineman. Nanging niku bebandaning titah ing mapan wonten ing jagat ingkang sinebut hawa nepsu. Hawa nepsu patang perkara ingkang manjalma wujud titah swantah. Sampeyan pun kasembadan mangsulaken dhateng asal mula-mulanira. Mengkono Kakang nggih. Hawa nepsu ingkang sinandhang dening tiyang menika sekawan cacahipun. Niki nembe 3. Aduh Raden, kula ingkang sowan Raden. Padha ten maranten becik desa mendemo baris kang prayitna tinumpesan ayo saranta ing wong Dwarawati. Nyuwun pangapunten kadang kula 3 inggih menika Anuraga, Ludra lan Angkara sampun kasembadan wangsul dhateng asal mula-mulanipun. Raden sampun ngantos paduka negakaken dhateng kula krana kapisah dhateng sedherek kula 3 cacahipun nadyan kula menika mboten nate dipun remeni dening sedherek kula. Namung nyatanipun kula menika dados jangkeping hawa nepsu. Mila kula aturi nyusulaken dhateng lampahipun kadang kula 3. Kowe sapa? Nami kula pun Sukardo. Kula ingkang tansah nggodha tuwin tansah ngruda peksa dhateng manahipun titah. Kula niku peranganipun hawa nepsu sekawan ingkang kagaduhan sedaya para titah wonten ing jagat. Mila Raden kula nyuwun pangapunten.
dinten samangan sampun ngantos kedangun anggen paduka nyuwun priksa dhateng abdipun Sukardo dinten samangke parenga amosti pangruwatan kula dipun wangsulaken wonten ing asal mula-mulanipun ing abdi Raden. Pangaruno katinetraning uga rapuh sataning kokila ring kanikara saketar kene dongane kong ler pusing pine panca ing ayam wana mrak mangu ing pagagan